iki ngarani sambirit. Sambirit. Alah patine pengen demek aku. Ora ngono. Neng, bisa Pak, saya Pak Jim, Pak. Apa? Iku Paul Pak Bugesi nang kleti kula, Pak. Ngapa? Nil, kenapa Nil? Bapakmu nggih sorry kowe to Nil ngono lho, Pak. Aku ndredeg lho, Pak. Wah, aku ki ora tau story carane piye ra ro kok iso ora. Ngono kae sing masang ya gelar ngono kae. Lah anake dipakakne ngono lho. Mosok berarti sing kala wingi jenengan gawe story Mbak Silvi niku nggih niku senis jenengan apa? Gelar kae. Oh, alah ngono to. Mas Kayu tahu loh Mas gawe story Mbak Silvi. Biyen tau rangkung ya, ge story tutik malah. Iki lho Pak Aman, gasmu aku. Ya itu namanya keluarga yang solid. Alah, elek ora. Ora. Ya nek kowe malah guayeng awakmu lho, Cak. Ora. Bugesi. Kayak ngerasani. Ngapa? Jebule. Baru tahu dia, ayo. Ayo. Aku lho ndek bene Pak Wijosena lho, Pak sampe ora tau nggih story piye to? Neng WA lho, carane piye? Ya ampun Pak, ora iso to. Ora iso sen. Masalah. Lah kira anak-anak yang bergerak ngono kuwi. Anakku papat iki. Kalau anggar panganane iki rambu kuwi berarti. Oh, matane Mas Rambu. Heeh, lek ora lukis. Nyapa lukis nek ke HP-mu nyapa? Bisa penak-penak ngempul. Lah iya. Nggih. Apa tembange cah loro? Ayo. Derek, ayo apa nak tembangi? Mau Pak Parjono mau ngersake aku lali gur dibisi tur aku rada awam bab tembang kuwi. Oh, Pak Parjiono. Nggih. Oh, Mustiko. Oh iya, nggih. Dikolaran. Nggih dijali. Oh, tak selenggah panjenenganipun. Nggih. Tasih. Oh, tak selenggah nika. Mau enggak wani pecel kok. Ayo. Tasih Pak. Tak selenggah nika. Napa Pak? Nyuwun apa Pak? Wau Pak. Napa? Blangkon. Kolam di laut ngono. Nggih. Ayo. Apa tau aku ndak krungu. Aku soalnya rodok ndak. Oh, alah cah nom-nom kok sudah rungon. Coba sampean, Mas. Aku ndak krungu sumpah. Apa, Dek? Wah, Dek. Pak D. Oh, Pak D. Sudah rungon kabeh model gini. Walah. Ayo. Gak sos. Apik lho lek dualang sinden pelawak sudurungan kabeh apik. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho kok kene gak krungu ki? Model piye to ki? Piye, Reng? Lho nggih mboten mirip kok. Wah, Kan kedum loro Apa? tanggane piangkuh. Pianggo. oh, Aja piang. Aja piangku ya. wudu. Anu ya, Piangkuh main-main. Bermain diiringi dengan piangkuh. anu ya Pak, lagu yang kekinian aja ya Pak. Boleh dijoli. Ngapunten Pak Parjono. Ngapunten nggih Pak, Pak. Lo lintoni mau nih Pak nggih. Ora apa-apa yo guru 100 itu. Ora. Lah bos kondang lho nok kae. Pak Parjono omahe magrong-magrong kok. Iya. Kula nate sowan teng dalem iki. Nggih, estu luar biasa niku Pak Parjono grup rawitan kene apa enak sing lari saka Pak Parjono. Enak ya Pak yo. Oh, Bu Kesi kelingan ra? Bu Kesi. Kayak pendopo sing di garasi kae wong Pak Parjono ndek mbet. Kelingan ra? Ayo. Pendopo king Pak Parjono sing ngiseni gak yo kula kae. Lah, melu. Ora perkara isine. Iya. Ning petase pun balik kok, pun digojek ning. Pun balik ke. Calon ke Jakarta. Buset. Aku terus golek ning internet. Iki cerita tas aku ngono. Lah kok metu Taslim tasik carry cantol ning Jakarta. Dipulangkan ke rumah Gojek. Lho aku enak ning internet iki. Lah iya. Apa lagu kekinian apa? Anu ya, Puspito nalo aja Pak. Oke, Cocok, siap. nak wis Puspito.